Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karangan narasi lan deskripsi. Karangan narasi. Karangan narasi yaiku karangan sing isine nyeritake kadadean, imajinasine dhewe uga bisa pengalamane dhewe. Ciri-cirine nganggo urutan wektu, kadadean utawa pengalamane dhewe. Karangan deskripsi. Karangan deskripsi yaiku karangan sing isine nggambarke objek utawa barang nganggo tulisan, saengga bisa nggawe sing maca rumangsa weruh, rumangsa ngalami dhewe. Ciri-cirine sing maca kaya bisa nyawang, ngrungokke, ngrasake utawa ndemok. Sabubare sinau materi, ayo saiki padha nggawe tuladha karangan ya. Banjur dicaoske ustadzah ya. Semangat rencang-rencang.